Jangan setting Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kutukan now. Selamat menjelang sore, menjelang siang. Jadi ini umai putih busur. Bro, gak gusur bro. piye dok? Omahmu ki piye? Gak gusur so. Ora nempere. Eneng eneng. Atau Oh, kadang manuk, menakmu lho. Walet. Lawangmu pindah ning lor. Yo. 2 juta lho cukup wis iki. dia kondi. Tapi tak dol we. Malah HP didol iki dienggo. Pak Di ya. Omahe lho. Emper bentuk lho. Dan kayak kresek apa itu. Kok aku ya udah. So, Pirang juta cukup ya? cukup. Cukup ya HP-mu dol. Ora 2 juta cukup tak kok. Ya cukup kayak sopo. Dia kondi. Ya dia kondi. Ya, gede motor minus ya. Apa ada orang baik? Ya, ada orang baik ngono lho. Kuwi lho, tembokmu jebolan, lawangmu kuwi tutup ae. Iya biayane ndi? Biayane ning bank to. Oh, suwe. Terus dilebono bang kowe sampean. Iya. Ngene dhuwur. Ora ning apa. Anakmu kerja terus kok kene popo lho. Kerja kanggo anak dhewe lho di anak kok. Oh, alah ngono ae lho. Kalau tukang permen 5.000 cukup kok. Iku delok bleduk iku piye to, Dok? Wis gak apa-apa, Dok. Wis to. Ana Dok. Terpale. Terpal gak apa-apa. Wis terpal ora? Kayak pring papat ya. Ya wis kena iki. Udan pring mumbul. Ora ngumpul malah apik kok. Parasit. Jadi kok kayak terpal ar. Iya ya. Gak saya kayak gotek. Nah, kita kan nganggur atau Nganggur ada kene popo iki. Kita di dua kita. Kita di dia bang. Boleh mengkok ini. Gotek pring kono. Wes tadi kes kene popo kita kata udulan ngulon. Lecah. Enak. Lele ini. Bos ngawur, bos lele. Lele ini kan menit-menit. Lah iya kuwi. Kuwi kok ngrakit manum mosleng. Kuwi lho gede nganggur cuk. Genggu duwe, Cok. Gede gede lho nang kidul. Ki apa? Emperan mentara. Kayak dhuwur. Iya to. Anu ya. Dhuwur gede kae. Picek itu ngene itu tak. Tak ceritane. Ya, beda. Wewe nang gede kae kok nggone cedhae kok. Kuwi jumen kayak kono, pasang pring papan. Cok ngenyek. Yakin gak ngenyek. Ya dikene apa-apa. Piye pasti ya? Sing ngenyek ya ora ngenyek aku ki. Ngono lho, kok ora ngenyek. Jadi bantan ledi. Niki nek asbes kae asbes sapa? Asbes. Asbesmu? Lah yo pas to iki. Lebih anak usuk iki. Sapa kok? Njaluk papa to. Nek to ya. Oh njaluk gak Pring apa-apa. apa sampe iso. Gak apa-apa. To, menak-menak to. Enggak. Mumpung nek wong akeh lho. Ya ora. Sitoke bengi wae kene, sitoke buka rumahmu ngono lho. Atane. Ya. Iki wong akeh kok ngene lho, Bler. Lah ngene lho ora diemper, dia ora tadi ya. Ngono lho diomongi wong iki ndang ngono tes ngono tuh. Kena ese berarti. Ayo Ran ayo nyepin. Sepil makanan. Ayo. Buatan Bang Suso. Yo, sambatan tadi ya. Sambatan, Bos. Sambatan lho.
Gak ki kan ndelok duduk. Spil sambatan, Bos. Yo po lho. Rieng iki kok. Bos iki wong desa iki lho, Bos. Semongko PS. tak godhog, Bos. Apa ya kentalane? Gelas itu cuk ndi yo? Lho, Bos. Es. Sing iki Bos wong tani iki, Bos. Sambatane wong iki. Ayo, Bos. Ya ora. Ya. Kuwi ana blabak nganggur, Duk. Ke layar oh. Ulang-ulang lho. Eko. Gede. Ini Bos ki jenenge mau sambatan nang gone omahe wong, Bos. Es teh. Es teh enak. Wadem. Di kederin dia. Dok. Iki omahe legendaris kita. Iki. Oh, ngono. Ya. Kuwi pokoke nek tukang elekmu lho. Kok wedu. Bukan piye? Gua kan biasa tak. Kuwi lho. Teras kuwi lame ganti ngalor. Empere iki. Empere iki. Emper ning ngelor kuwi jeblok. Rata nek blok. Rata apa penting ora kenaan mobile kok. Kuwi usuk enek. Papat e lho. Mau nek kurang kok. Mul. Mau betul gak teras ning lor mul. Duduk terasnya gini ning lor e. Teras. Ya gua kayu apa duduk pelep-pelep. Cagane iki ae. Disem. Juragan wedhus iki ping lho. Lake kan wis udo ndek cagan sitok iki. Wah, wani itu. Nah, ya wedhus kowe. Wedhus entek kok wis dituku. Didol. Asbes di asbes wae. Iki ape kan ragate ora duwe. Cagane lho, kayu pelem lho. Sok kok wedu iki. 2 juta cukup. Ya cukup wedhusmu kok ayu 2 juta. Payu tusu. Wedhus iki lagi umur saulan. Saulan. Ya kalau wuwung munggah lho. Tuk wuwung munggah tuk. Udah. Lho. Nangis iku. Ora putune nangis dolanan kok nangis. Yo nangis iku dono. Emper iki. Embermu kok piye to embermu lho? Keren empere. Kade terpal. Parane klo enak. Lah, wil paranet lho. Ayo wedhus. Ana tak kayan damen dhuwure kok. Kaya wong anu wong arep apa iki? Dayak. Iya to, kosok. Terpal, Duk. Kok wedi men semel tukange muni terpal lho. Ora otot men. Nek gede getap kae, iki getap lho. Kita di. Badhe semangka kan. Oh, ke apa ora badak kok kae. Ini badak sih. Kayak lele. Oh iya, saya mau berene. Perusahaan lele buat. Ngono lho. Lele iki dadi Lele buat diskene wong. Lele bangkrut. Tap. Serep duduk lho. Jemur rokok kok sitak-sitok nek omah kuwi lho kok. Rokok pacet ke omah kuwi lho. Apa lho? Rokokmu ndak plek ngono. Rokok nek ada sadar cara sitok udah plek. Ayo apa? Ya kan kita buka. Ya buka ada iki. Ya gak apa sementara karo tanggone dhewe ngono lho.
Coba sahabatan. Ya panas gue payung. Trek. Panas gue payung. Ngono lho, Bos. Tep. Tep. Lelemu, Cik. Ngono kuwi ndang digoreng, Tep, dibakar, Tep. Kuwi nyapa tuh rokok kei ngono kuwi. Ben apa ngono? Mengklerate kantil kene, sehat kesehatane. Ya ora. Kuwi kan nek gebuse. Wis ngono Bos, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.